Menapa Pak lagune Pak? Nggih. Lewong. Jenengan Lewong kalian sinten Mang Milih? Milih, Nggih. milih. Pilih Oh, sing enom iya. sing tuwa Enom apa apa sing sing setengah tuwa? tuwa? Apa sih? Dirubung telu. Ah, sip. Prastiwi. Iku. Andane kok. Jos Ayo yu. istimewa. Nah apa Bu? Iki juragan telo kok mesti metu brul-brul ngono lho Bu. Nggih. Telone Telone. les pokoke. Lah iki TK kok urung turu? TK kok urung turu? TK kok urung turu ya. Wis ki mau smaler. Wis paler ya wis. Nanti aku limpang. Pripun Pak, kok milih kula? Suara tau krungu kok suara. Kageme Pak nika. Juragan telo ta iki. Telone gede berarti Pak. Nggih, agak-agak. Kaya weru-weru apa? Kok ora digawa mrene telone. Wah, nggih. Dan niku Jos to Pak. jos. Ah niku. Jos. Nah, kula kepengin kepanggih kali jenengan. Ah niki pun ketemu gak sing napa. Ada pira kali nyanyi niku. Oh, tak kira ngopo tugas aku wis siap. Dengar rungok kele nyanyi to Pak. Oh, iya. Nyawet to. Oh, ya jelas kudu. Kok dikantongi dereng. Oh. Iya. Kok gak lali ngene tak buka esek. Kok jeng Boten rampok iki, ora. Wong iki siap kok. Kula Ditonton pun kepanggih bapak niki bola-bali. Wah, Nah, iya. Ah niku. andane kok. kok Wah. Pitrah. delok ning pira kok gur 2000-an ya gak aku. Bakul tela ya dhewe-dhewe kok. Ya aja sing 2000. Sing 2000. Pak, tuwa ya aja mung 2000, Pak. Setoran tela mau kaya lho DP-ne DP. Urung sida apa-apa wis dinehi lho. Ora apa. Lagune Lewong kalian jenengan. Kabeh. Oh sing nyanyi Ibu. Oh ya. Nggih. Oh, Ya oke siap. ya. Siap. Lewong Mas, sekop bobo bobo. Celuk buwe. Liwong kok gedruk ya ora iso. Liwong niku gubik. Gobek. Gobek iki. Aku milih ya. Saya biru, ah. Biru. Kok tasih joget, Pak? Mantap. Musiknya pun hop kok jenengan tasih joget niku. Iki ra sadar ngene terus kok ya. Dadi ki kan Metu dong 2000 meneh, 2000 meneh. Sak lembar. Soalnya Alah alah. Dan Soalnya aku ini mau kan- pira ya? dia terpencet dengan wajahku dadi musiknya mandek bareng tetep ngene iki dadi ora ngerti iki wis sembong ngono iki. Enom kok mung 2000. Oh ya Bu ya. Oh, aku tuwa wis 50. Kalah we Tin. Nah iki tak jaluk 50 ra metu e. Engko ya. Ayo Pak toke, Pak. Ayo Bu. Jatah Ibu yuk.